Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Alhamdulillahirabbil alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Bi isnadihi kelawan sanate an Muawiyah bin Qurrah qala ngendikane Muawiyah qala Ibnu Mas'ud ngendika sapa Ibnu Mas'ud arba'u ayatin utawi papat ayat sing nanggur mau fi suratin nisa ana ing surat An-Nisa iku khairun luweh becik minat dunia jami'ah sangka donya sakabehane. Jadi 4 ayat di atas yang kemarin itu adalah ayat yang lebih aji atau lebih mulia tinimbang kabeh isi donya. Inna wa sak temene Allah iku la yaghfiru ora ngapura Allah ayusraka biyen dipadanake sekuton ayusraka ing ento dan sepadhaake bihi kelawan Allah wa yaghfiru lan ngapura ma barang duna zalika saliyane syirik. Jadi semua dosa itu bisa diampuni kecuali dosa syirik. Lima yasa maring sing liman maring wong yasa kang den karepake sapa man. Faqad dalla mongko wis temen kesasar dalalan faida kesasar kang ado banget. Dadi intine syirik iku ora bakal disepuro. Kabeh dosa iso disepuro kejaba syirik. Jadi syirik iku ora diampuni nek durung sempat tobat sadurunge mati. Semua dosa bisa diampuni kecuali dosa syirik apabila belum sempat bertobat ketika mati. Walau senajan anahum wong-wong mau zalamu nalika ningan yoyo anfusahum ing awak dhewene man jauka sowan marang sira fastaghfirullah mongko njaluk pangapura maring Allah wastaghfaru lahumur rasul wastaghfaru lan nyuwun ngapura lahumur rasul maring rasul lawajatullah mesti nemokake Allah tawabar rahimah moho nampa tobat tawabar rahimah moho nrimo tobat rahimah lan moho asih. Jadi intine tobat maring Allah bakal ditampa yaiku mau kejaba dosa syirik kang durung sempat tobat kang Gusti Allah sadurunge mati.
In tajtanibu yen padha nyingkir in tajtanibu yen padha nyingkir kabaira dosa-dosa gedhe kabaira dosa-dosa gedhe matun hauna anhu ma utawi barang tun hauna kang den larang anhu keduwe wong in tajtanibu yen padha nyingkiri kabair dosa-dosa gedhe ma barang tanhauna kang den larang anhu maring man nukafir angkum nukafir ngilangi angkum maring sira sayiatikum dosa-dosa cilik sira wa nudkhilkum lan nglebokake sira madkhalatin karimah ing panggonan kang mulya yakni al jannatu tegese mlebu swarga. Jadi ninggal dosa gedhe bisa dadi nyebabake mlebu swarga amarga dosa-dosa cilik iku bakal oleh syafaatul rasul. Waman lan sapane wong ya'malu su'an kang nindakake ala waman lan sapane wong ya'malu su'an kang nindakake ala au yudlim nafsahu utawa nganiaya ing awak dhewe ne man summa yastaghfiru wa banjur njaluk pangapura ya jidillah bakal nemu Allah ghafurur rahimah bakal nemokake ing Allah ghafurur rahimah dat kang maha pangapura lan maha asih. Syafaati utawi syafaatku iku li ahlil kabair kanggo wong kang dosa gedhe min umati sangka umatku. Dosa-dosa besar tetap iso disyafaati Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kanggo khusus kanggo umate. Man kadhiba man sapane wong kang man kadhiba biha man sapane wong kadhiba biha sing nggorowake biha kelawan mengko lam yanala mongko ora bakal entuk. Jadi sapa sing mengingkari syafaat Nabi tidak akan mendapatkan syafaatnya Nabi. Jadi kesimpulannya rahmat Allah iku jembar banget. Sirik iku dosa gedhe sing paling membebani kang ora bisa dingapura kejaba tobatun nasuhan. Nek wis tobat iku iso oleh syafaat saka Rasulullah. Nek wis gak iso tobat ya iku mergo sirik iku dosa sing ora iso diampuni. Mongko ora oleh syafaat Rasul. Waruya an Muhammad ibnu Munkabir wallahu a'lam bishawab.